Rehana Reko ayu tenang kulite kuning langsat alise agak sepisan Rehana Reko tiga temenan kadung mlaku ring kiamat ya boyo damar kakinan aku Rehana aduh Rehana rikaya sing aku deleng riko kari sing ana liyane aduh Rehana rikaya sing aku deleng riko kari sing ana tukyale aduh kecawa sing sapa semaure sing patut ki Rehana niki wedok mosok karo aku. Wah, ya jeruk minum jeruknya. Lek garek nyauri tindak pundi Mas? Warung golek bakso apa piye? Pada tindak pundi Mas? Untuk bakso? Ayo nek yuk. Rehana aduh kaya sing dalam ngomongnya temenan mandane yo bisa turutan duwe rapi kaya Rehana jaluk barang yo lagane ati jaluk budaya susu turuti rikaya sing aku deleng riko kari sing ana liyane aduh Rehana rikaya sing aku deleng riko kari sing ana tukyale kadung kecaru sing sapa semaure Pada tindak pundi Mas? aduh kaya sing kuat dalam ngomongnya lu temenan mandane bisa keturutan duwe kaki kaya Rehana jaluk barang ya lagiane ati jaluk ulian seneng nuruti jaluk barang ya lagiane ati jaluk anu sing turuti Ayo Pak Los. Kayak sing wis gatel. Ayo Mas Wandi. langsung Iya Mas.
urung ta iki mau. Alah, aku bawa barang tok iki jasane. Apa iki ngono iki? Males aku pot. Bawane ora pot. Ora. Ora to? Ora. Alah. Ana paman ngene mau jarene. Ana paman. Lamat suarane gandrung lili. Apa kok ya dong, Rum? Dawat Dong. gede